Sang amara pengrat mring sahananing kang mring kanan sih tasih Sri Baladewa Narapati twinari swaraning Kresna kalangkung tresnanira marang Dyak Panon Jinawi Dadya petenging Kurawa. Mung cipta pukulun ong tan ana liyan kaeji mila katur kang cundha manik prasasatra kang ulun kang sumembah. Oh, wilaheng. Oh, wilaheng amigena mastu purama sidhem. Amigena mastu purama sidhem silat mring Hyang Jagat Karana sirang tandha kabisisaning bisana. Sono sinawung langening kila pesta maksih lestantun lambang buddha sinantara tutara katulata tula tulat ling radeng parabdya pinardi tameng lalata mangga tekap wusananing gupita tarenggeng merlambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggunggung sang Murwengkata sedep jaruk dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa tunggeng kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulasaru angrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa ngrumang sandi nir jalma ngilu kaca jarweh wis rakup ceng carita lebet wis kagelar jroning pagelaran ya kuwi sejati amriksane pagelaran inggih purwa. Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angedri bawana prawateking dusina gilir gemanti temadati witenganing dina sasi parsi windu kang sarta abad tedhung lantang karta mangkarta sinirambun toya jawang ngrembya dado padhanging kutu-kutu walang katoga purunana yang burun toya dado branan tanpa wicalan padhang tarwangar sinaru Sang Hyang Ratnawi ingkang arsa murbawani jagat monggeng jagat wetan tumumun kang mugar abang merangkang lamun gagsayan dilat-dilata bumi. Oh, saya tangu sumur Sang Hyang Arka katon semablak kanan kiri ngabange semu jenar kapur pawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pojoing gunung kira melan gedanu kasil ing Mrabansana lenggat lenggut ngantuke gunung Makutha Mega tan wetawis tanggu saleh kawula tasih dene lawarsa angupaya buga garap tegal sawahi angluho silur tatanana pedhote sinambi sendunan sesindenan mikul garulukune anggir ngraja kayane sawanara pirembagan samara wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mela sinari jagat dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan pangkulon sinari jagat kang samir bunyata reba teja reba kekuwung prandiri tatan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja negari Indrawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya sinebat praja Jenggalapura apancar kra pambekaning kandha sarading mangke krana negari Jenggala Manik dumadi saking pulo-pulo bebancaran sinasapan toya benawi tirambe ombak samudra binang langul kang tanpa pagut pegating panunggal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakring wisih sawane kribing jurang corong kirepunggo sirung kinar susuing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanem tuha ngrembuyung royo-royo karang kitri rawe-wereng klopo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langgit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang kang ning nirtandhi iline kang pinara para laine kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangeleni sawah yang pategalaning Nara Kisma mokal pangoling tetani bebasan tatanana bumi sanceng kang sela sada tinandur kang mrekapi pandya Bathari Sri Anggar Pasabinan Yaya Rukmisari kang pinangka pratiwi pategalan gopo wijing kang ambuyu godhongane ambek kowe nganti kaya manglung manglunga wit-witane polo kependhem polo kesimar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansiang rembug lamun siang aglaring panggunan lamun wanci sarap surya samya mulih mring kandhange dewi-dewi Datan ana canane kandhang anggo kinanjeng palang. Lebet tebih saking tindak Durjana Judi samya sayek saeka kabeh karuhuring rusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Om. Wana gong banging gunung anggung renaksa mirastari run tumurun ratu merah satu dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sameting sesanggeman sepen tebih saking tindasan saya sinan saya wirudha widananing pemasinamatan daya dinajan sawiji jismapan sejati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negari Dwaraka nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukir jinawi gemah ripah karta tata turta raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukuseta tada kuncarane turta kasusuring panca praja lah sinata wau ingkang asta pusarang dil bangsa negari ing Dwaraka. Wenang mirodan ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10 nama semestani jejulu Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Wisnu Murti ya Danardana ya Padmanaba nalindra pepakuning bumi ingkang anggung ajejegaken kautaman risajuga lengganing madaning dampar kencana ora montor-montor sipating Bathara yayah dewaning ngandum kabagyanake Jawantah nenggih Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu mula sang jaring para abdi emban jedi manggo tanggung jaka paloro-loro kang samya ngambil upacaring rabun yayah ping samudra kedaratan datan kantun Wiswanira senopati negari Dwarawati satring sewila bumi nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Raden Singamulangjaya ya Raden Bima Kunding satriya kandhat nyeyet ingkang kasinungan kasektene duwe bebasan pinatamen dajina lumender tinumbak bangkong sinuda putung pramila datan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari ing Jenggalapura datan kantoning mangke pasebane urusan ya para kawula dasih nayaka myang punggawa ingkang sampun ketingal jejel riyel rapet pepet pipit prasasat tata pandhenggul datan pasela labet sekadang para siba ing Jawi katinon gendera mbludak gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayah mondho ing mangsa labu payung megar mendhi jamur bateng mangsa rendheng tumbang ngaptu jati ngaraning mangsa katiga prandening mangke katingal tidhem jinem madaning pasewaken nenggaring Jenggala Manik Sang Nartasa medhar sabda pangandika katon tintreming Wardaya duwe mulan rawira utusan duta saking negari Ngastina nenggih tetwangganing praja negari Yawastina nenggih Sang Tapa Gandurna sumawana teng mandur Sang Prabu Baladewa Milarsa Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna medhar sabda pangandika dereng kawedharing lisan. saya kadriya triasmara marang risang kate rate. Rate ratune mong Jaka kembang Langening alang jemana kawantan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan madang macaring ornamen kekono dasaring mangsa katiga Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak pos peteng Jana Nyuwang pancra sarwa rukma rangkeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran ler ki kaci siring dadek ong ong wimbo kekandha amre Katiuping ma ruta pandha ong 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 saparan mangambar kongas Lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was emungkul tan mikir pawehing liyan. Iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana. Om Niwang sukmana mangadili luwi ana sasmin lan ingsun jagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinunggi datan warat ora mangketa dhisik kadangipun Kakang ing swala bumi kadangipun Kakang Dimas Garba Ruci Setyaki sawuse siadi sowan ngadhep ana ngarsaning pun Kakang padha kanthi raharja sartane prayoga sowanmu tambak yuda singa mulang jaya nuname pasang limatabi dina bina ing iladuni dumaweng tawang tuwang dina bina saking siku dendaning Ubathara Kaka Prabu kepareng paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang rayi ing Garba Ruci pun Setyaki kepareng wilujeng pisuwanipun ingkang rayi Kaka Prabu boten manggalangan setunggal punapa anggen kula sowan durga mendhak kula sirna mangke yowana basuki tatan wonten rubeda setunggal punapa nanging dereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati Kaka Prabu Kresna. Iya iya Setyaki siadi atur bekti ana ngersaning pun Kakang ya ingsun tampa ora lewat pangestu ningsun Nata Ndrawati wae tamanana Bima Kunding sampun sanget anggen kawula pundi akarya jimpat paripe ndayanana ingkang santosan Kaka Prabu mboten langkung ing sak mangke kula namung pangestu padha dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Iya iya Setyaki padha tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula tuwin kadang sentana nayaka ning praja negara Dwaraka aja nganti ingkang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake tinanem brahma wigati ning pasewakan tambak yuda pareng paduka dawuh kelar ingkang rayi kula ngestaken dawuh padu Kanjeng Kaka Prabu. Enuk nun. Nun mangke Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu ing Mandura jimat sesembahan kula nring madyapada prapting delahan Kaka Prabu sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa wonten praja negari Ndrawati sareng kaliyan Bapa Durna ing Sukalima ingkang rayipun Nata Ndrawati ngaturaken asung masegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Kaka Prabu ya jagat pangestu Ngarwayatara jagat Patindra Jaladewaku ya Yayi Prabu Ndrawati siadi Nata Ndrawati Yayi Kresna atur pambagya raharja sartane nggone siadi miji kelawan sowanipun Kakang asung pasegan panakrama wis tak tampa Kresna gawe bombong legawanipun Kakang ing Mandura ora liwat pun Kakang Mandura ngaturake pudya pangastawanipun Kakang Mandura katura kunjana ngersani Siadi Ndrawati Yayi Prabu Kresna. Inggih Kaka Prabu sampun kula tampi kaya Sundaka Wanglingga murda amawana kabagyaning gesangipun ingkang rayi ing Dwaraka mboten langkung lenggah paduka kula aturi yang anyekecaken kula aturi damel prayoga wonten madaning penggalih Kaka Prabu. Ya Kresna kaya sawa prayoga praptanipun Kakang ing Mandura wektu dina iki ana ngersane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Nata Ndrawati miwah bapa Premban ing Sukalima sarwa paduka bapa Premban ing Sukalima ingkang putra pun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya raharja kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bapa Premban Kumbayana bapa Premban lole lole astaka swala sila bertapa sumorante sumorante tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge oh anak Prabu Ndrawati. Nggih inggih Kepareng paduka miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing saka lima ngger, ingkang bapa pun Kumbayana. Samangke kula piji den piji sowan kula katimbalan wonten ngarsa paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi akarya bombong casmanahipun ingkang bapa ing saka lima. Namung boten langkung ingkang bapa ing saka lima ngaturaken salam taklim kula mugia kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Angger Ndarawati. Ki bapa Nemban Durna sampun kula tampi akarya bombong casmanahipun ingkang putra ing Dwaraka mboten langkung kasekecakna lenggah. Paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima, bapa Nemban kula anaknan, kula anaknan. Sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima ngger, anak Angger Ndarawati. Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura ingkang rayi ing garba rucipun Setyaki ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kateng pun Kakang Dimas Setyaki, yo. Siadi ngatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura tampanana. Kula nuwun sampun boten kirangken kula pundi dadosa jimat. Mugi kasekecana lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, kaya wis ora kurang prayoga Setyaki. Ya Setyaki tak tampa. Sapa sing ngomong? Lho lho. Kowe rak mbageke kowe ngatur bekti karo Begawan Durna ta Setyaki? Ora ana wong omongan. Ora sudi mbageke wong kaya kuwi. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki mbok ya aja kaya ngono. Kaya ngono pripun? Kula kaya ngene mboten kaya ngono. Lho engko sik. Bapa Durna iki rak priyagung. Bapa Durna iki pandhita, derajate brahmana. Lah nggih. Lho lah iya. Bapa Durna iki pendhita, brahmana agung. Lah sing omong nek RT nggih sinten? Wong sak jagat niki sami priksa. Yen Begawan Durna niku pandhita ing saka lima sing jare kondang monyor-monyor cangkeme. Cangkemmu kuwi Setyaki. Ah, kowe urung-urung kok wis kaya ngono lho karo aku. Kowe urung ana apa-apa rembug siji wae urung di ngendikake dening anak Prabu Ndarawati kowe wis kaya ngono karo aku. Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Mbok yo nek duweni rasa gething keburu sengit kuwi aja nganti kaya mangkono. Jer nyatane yen to Bapa Durna duweni luput kelawan Siadi, ya perkaramu kuwi perkara pribadi antarane Bapa Durna karo Siadi. Ayo. Nalikane pasewakan ya aja digawa ning jroning Ndatulaya Praja Negara Ndarawati. Mengko dirampungi yen to wis rampung, wis purna jejipan pasewakan. Nanging apa kowe arep ngapa kowe? Wis kono, terusno. Aku ora sudi mbagake karo kowe Begawan Durna. Oh, nuwun sewu lan Angger. Bapa Durna kadiwaran. Paduka Prabu Sri Bathara Kresna menika menawi gadah kagungan nayaka. Gadhahi senopati kados mekaten menika menapa badhe? Ah, menapa badhe tentrem kanten wonten Praja Negari Ndarawati? Durna. Apa Setyaki? Perkarane ora sah nganake pasewakan. Jaduk wae karo Setyaki. Wis, wis. Wah. Rumasaku kok pasewakan durung wiwit wis kaya ngene gegere. Kajengipun kok anak Prabu, kula mboten badhe midhangetaken aturipun netizen Setyaki menika. Bapa Durna iki kula sumanggaken Bapa Durna. Nun mangke Bapa Remban, nun mangke ugi Koko Prabu Baladewa. Kula wonten maring adawan anak Prabu Yayi Ndarawati piye? Ndadosaken kejut sotaning galihipun ingkang rayi Punata Ndarawati wontene sakmangke kula nampi rawuh paduka ingkang sumengka pangawak bojora sengkan-sengkan datan pepopoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka praja negari ing Ngastina menapa dening Mandura teka sakmangke paduka kekalih rawuh wonten praja negari Ndarawati saestu ingkang rayi inggih ingkang putra ing Ndarawati kula nyadhong dawuh timbalan paduka kekalih anggenipun rawuh wonten praja negari Dwaraka. Lilan ana suka lan penggalih paduka ing sakmangke kesduwa paring dawuh kados pundi anggenipun kula badhe nampi dawuh pangandika paduka kalih. Samangke kula sumanggaken antawisipun Koko Prabu Baladewa menapa Bapa Durna langkung ngurumi ingkang badhe paring pangandikan Bapa Durna. Kula napa sampean sik niki? Lah monggo. Wong nek kula niku ming minangka penderek. Lho, mbok ya sampean mawon, Nggih. Lho, panjenengan mawon wong kula niku ming ngetutke. Cara-carane kula niku ming ngeterke. Cara-carane wong Golek tamba ingkang sakit menika sampeyan. Lho kok kula lara, kula sehat lho nggih. Ngibaratipun ngaten menika lho. Kula menika minangka penderek Paduka Bapak Durna, mbok kula aturi paring dawuh. Mbok sampeyan mawon. Lho, liripun. Sampeyan menika ingkang dados kadang werdhanipun anak Prabu Ndarawati. Tartemtu anak Prabu Kresna langkung pitados menawi paduka ingkang maring dawuh lho nggih. Mbok sampeyan mawon Bapak Durna. Jenyatanipun sampeyan mriku inggih minangka dados sesepuh wonten Praja Negari Ngastina. Sampeyan mriku brahmana sinembah sanggaring para satriya. Tartemtu pangandikanipun menika langkung resep, langkung wos tinimbang ingkang putra ing Mandura. Alah. Mbok sampeyan mawon anak Prabu. Iki sida matur ora? Ora sida matur malah tak rampungi dhewe-dhewe. Setyaki aja sik, Setyaki, Setyaki engko sik Setyaki. Oh, nuwun sewu anak Prabu, paripaksa ingkang bapa ing Sukalima ingkang badhe matur. Lah ngaten mawon malah penak kok. Pun sampeyan mawon. Lho piye to kuwi? Bapa Durna kadiparan badhe paring dawuh menapa? Kepareng ingkang bapa matur nggih. Menawi sampun dipun keparengaken kula badhe munjuk atur wonten ngarsa paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, dinten sakmangke. Anggen kula sowan wonten Praja Negari Ndarawati, sowan wonten ngarsa paduka Prabu Sri Bathara Kresna, kadherekaken dening anak Prabu ing Mandura. Inggih ingkang minangka kadang werda paduka anak Angger Ndarawati, inggih anak Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Bapa Durna kadiparan. Ah, jane kok yang ngrekoso. Wayange kok bentukane kaya ngene. Ngrekasake sing nyuwarake. Apa ora ana liyane iki mau? Mbok ya sakanane wae matur kari matur. Inggih, inggih. Monggo menika sungginganipun menika namung brong. Brong napa? Niki lho. Brom kok brong. Inggih, nggih. Sepisan sowan kula kanthi ingkang Raka ing Mandura menika badhe tetinju tuwi dhateng kawilujengan paduka Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Ing ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Ndungkap monggo kalih. Sowanipun ingkang bapa ing Sukalima menika nggih mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Nata ing Ngastina inggih anak Angger Prabu Duryudana. Krana ing sakmangke kula ugi sampun pikantuk pawarta ingkang sampun sumebar wonten saindenging Nuswantara menika pawarta binandunging Karna. Bilih negari ing Ndarawati sakmangke kinepung wakul binaya mangap. Awit kula pikantuk kabar, kula pikantuk pawarta bilih anak Prabu Sri Bathara Kresna menika nggadhahi wujudipun kembang utawi sekar ingkang sakmangke nedheng mekar-mekaripun. Satemah mangke kathah sakathahing kumbang ingkang nedya nyecep madu sarining tawang wonten madaning sekar menika kula wau. Inggih, liripun Bapa Durna kados pundi? Oh, mboten kula tutupi, mboten tedheng aling-aling aling-aling tedheng nggih. Kula menika pikantuk pawarta. Kula angsal kabar bilih paduka Prabu Sri Bathara Kresna menika oh sakmangke nggadahi putra utawa nggadahi putri ingkang sakmangke sampun ambabar andungkap dewasa. Teges sampun patut menawi dipun palakramaken, sampun cocok, tuwin sampun genep menawi sakmangke dipun dhawuhaken dening sinten kemawon. Lah pramila kula matur bilih negari Ndarawati kinepung wakul binaya mangep menika awit kathah sangganing para nalindra, brahmana, satriya kalian kawula alit menika ugi kathah ingkang sami kayungyon gandrung manambut putri paduka inggih putra ing Ndarawati ingkang boten lepat menawi boten lepat asmanipun ing menika sesilih Dyah Ayu Purantawati inggih Dewi Purantawati. Pramila nggih gandeng sakmangke kula sampun ketayalan saking negari Ngastina dumugi wonten mriki kula miyak sangganing para nalindra nalindra tuwin sangganing para satriya ingkang sami mapan wonten praja negari Ndarawati menika lilanana suka lan penggalih paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang putra inggih putu kula pun Purantawati menika sakmangke badhe kula boyong wonten praja negari Ngastina badhe kadhawuhaken dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara lho nggih anak Prabu. Yo Yayi Ndarawati yo yen to Syadi mengko luwih ngeboti saking sanggane para nalindra ingkang padha mapan ngepung negara Ndarawati padha karo Syadi golek perkara karo pun Kakang ibarate wong legan golek momongan. Mergo ngene, pun Kakang iki ingkang minangka kadang werdane Syadi Ndarawati. Purantawati kuwi kaya dene anakku dhewe, mergo kuwi anake Syadi, kuwi atmajane Yayi Prabu Ndarawati. Nanging yen to ngasi mengko Yayi Prabu Kresna malah luwih milih ngeboti sanggane wong liya. Ya sangganing para Nalindra satriya utawa brahmana ingkang bakal mengku sartane bakal ngayunake kelan anakku Purantawati. Kresna, aja pati-pati Siadi nganggep yen to pun Kakang isih ngakoni Siadi Ndarawati minangka sumitraning Yayi Prabu Ndarawati. Aja nganggep pun Kakang minangka kadang werda, ya senajan tawake dhewe iki isih turas tunggal getih. Turas Mandura nanging aja duweni pengarep yen to Yayi Prabu Ndarawati mengko isih ndak aku kadang Sinarawati yen to Siadi Ndarawati ngeboti marang wong liya tinimbangane mengko Siadi ngeboti kelan anakku Lesmana Mandra Kumara ing sak mengko bakal kadhapake dening anakku Purantawati. Kresna anjreng kang puspita kacilireng samirana mrih om sekar kadung ko ngas gandanyo om maweh araras ratnaning driya om om Ya jagat pangestu karo wayah para jagat nun mangke bapa Penemban Durna anak Prabu Ndarawati kadiparan mbok bilih paduka ngeparengaken ingkang putra ing Ndarawati atur wangsulan wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa tuwin paduka bapa Penemban Durna ingkang sepisan nanggepi dhateng anggen paduka bapa Durna pikantuk pawarta bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna ing sakmangke samya ngandharaken bilih ingkang putra ing Ndarawati anggadhahi putra utawi kula kagungan atmaja ingkang nedheng ndungkap dewasa inggih menika pancen leres jernyatanipun sakmangke atmaja kula inggih atmajanipun ingkang putra ing Ndarawati pun Purantawati sakmangke sampun cekap tuwin sampun ganep menawi badhe winengku dening sawijining satriya utawi brahmana menapa dene Nalindra nanging semantena bapa mboten kuwateges kula menika nglencati dumateng menapa ingkang sampun dipun dhawaken dening Kaka Prabu ing Mandura kula tansah ngrengkuh dumateng sinten kemawon ingkang badhe ngrengkuh ingkang rayi ing Ndarawati minangka kadang Sinarawati. Jernyatanipun Yayi Prabu Duryudana menika ugi dados kadangipun para Pandhawa. Menika ugi kula rengkuh minangka kadang Sinarawati. Nanging sakmangke mungkin dados ning kawuningan menawi anak kula pun Purantawati dereng mangertosi Lesmana menika ingkang kados pundi, dereng mangertosi Lesmana menika tiyangipun kados menapa, menawi mangke mboten mathuk tuwin mboten cocok antawisipun manahipun Purantawati kaliyan pun Lesmana malah samangke mesakaken dumateng setunggal-setunggalipun. Teges menawi samangke ngibaratipun tiyang nglampah tresna menika kedah keplok tangan kalih, menawi asta kalih menika keplok tartentu saged mungel, nanging menawi namung asta setunggal ingkang keplok tartentu mboten badhe mungel menapa-menapa. Ngibaratipun Menawi Lesmana tresna kaliyan Purantawati nanging Purantawati mboten tresna kaliyan Lesmana. Menika sami kemawon. Kosok wangsulipun mboten badhe anjog dumateng katentreman nanging malah badhe dawah wonten juranging kasangsaran. Kresna wonten dawuh Kaka Prabu. Syadha aja walang ati. Jernyatane pun kakang iki uga minangka dadi wong tuane Purantawati. Tartentu mengko aku ingkang bakal dawuh kelawan anakku Purantawati. Lesmana ki wonge kaya ngene. Oh, Lesmana ki turase kaya ngene. Lesmana ki kabisane kaya mangkene. Ya jernyatane nyuwun sewu lho Kresna. Anakku ing Saroja Binangun ya Lesmana Mandra Kumara putra Ngastina kuwi pancen wiwit mbiyen nganti saiki, wiwit lahir nganti saiki ndungkap dewasa kuwi anakku Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Tegese wis bola-bali Lesmana anakku ing Ngastina kuwi kepengin mengku sawijining wanita, mesti gagar wigar datan antuk karya. Siadi ngelingi apa ora? Nalikane Lesmana bakal mengku sartane bakal nglamar kelawan Pergiwa, mesti rak yo nyatane kalah karo anakku ing Pringgondani ya kuwi Gatotkaca. Nalikane Lesmana arep mengku Pergiwati nyatane kalah karo Antarja. Arep mengku Janakawati kalah karo Antasena. Oh, nuwun sewu lho nggih anak Prabu. Lesmana menika badhe nglembuk tanggane kemawon mboten kelakon. Lesmana menika badhe mengku karo tanggane, mongko ming kletan sak omah menika mboten kelakon. Malah sampun dipun grebek. Sampun ketukup Lesmana menika niku semanten. Ning sangka pintere Lesmana anggenipun endha. Lesmana namung wangsulan. Nuwun sewu, kula menika mboten nggadahi raos menapa-menapa kaliyan tangga kula. Kula menika namung tumbas. Menika ingkang samangke badhe ndadosaken srana slametipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, pramila kula aturi mesakaken lho, Ngger. Kula aturi mesakaken. Lesmana menika bola-bali kepengin gayuh. Wanita menika sakmangke gagar wigar datan antuk karya. Malah nate nggih tanggane sing diincer niku ming tanggane. Kedenangan bojone. Ngantos nalika semanten wonten sawijining dinten menika wayahipun sonten. Lesmana menika ngantos dipun raupi sambel lho anak Prabu. Lho, menika kapan Bapak Durna? Lho, riyen nika lho, sasi Oktober. Lho. Setahun kapengker. Inggih, inggih. Kula menika ngantos mesake Lesmana niku kan diraupi sambel lho, Ngger. Ah, bojone sing digendak Lesmana niku rekane enten bakul bakso liwat niku. Lah kok ming tumbas sambele, ah jebulane ya kok. Niku kedadosane teng musala niku, Ngger. Iya. Wah, lah kok dadi kaya ngono lakon Lesmana. Inggih, pramila menika. Menika sampun kathah historisipun Lesmana Mandra Kumara ingkang mesakaken sanget anggenipun badhe mengku sawijining wanita nanging dugi semriki gagar wigar datan antuk karya nggih anak Prabu. Kula aturi menggalih, kula aturi mikir. Mangga. Ya jagat pangestu ngara Bapak Durna, kula wonten timbalan. Sejatosipun kula menika ugi ngeman kaliyan anak kula pun Purantawati. Lho, ngeman pripun? Ingkang sepisan kula midhanget pangandika paduka bilih badhe midhangetaken anak kula pun Purantawati kaliyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kula remen jernyatanipun menawi ing sakmangke menawi Lesmana Mandra Kumara kaliyan pun Purantawati kalampah anggenipun dhaup. Tartentu menawi sakmangke anak kula pun Purantawati sampun grebini tumuli nglairaken jabang bayi. Jabang bayi menika ingkang sakmangke badhe nerasaken turas negari Ndorowati ugi saged dados turas negari Ngastina. Lah menika, menika. Ah, menika peluang emas lho, Ngger. Menika peluang emas. Terus sampun ngantos dipun lirwakaken. Menika sampun ngantos dipun lewataken. Sampun ngantos dipun napa nggih? Sampun ngantos. Bapak Durna menika kenging napa? Kula kelingan Lesmana le diraupi sambel niku lho, Ngger. Kula mesake banget niku. Inggih Bapak Durna. Nanging nuwun sewu mitratipun ingkang putra tiyang ingkang badhe aramban katresnan menika inggih menika ingkang sepisan kedah mangertosi dumateng calon pinanganten kakung utawi pinanganten putri. Nggih, nggih. Samangke mriku kula ingkang badhe paring mangandikan kelawan anak putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Ya Kresna, mengko aku sing bakal dawuh kelawan anakku Purantawati. Nanging ingkang baku siadi mengestanana. Kalan apa kang dadi karepane anakku Lesmana Mandra Kumara? Ya jagat pangestungkara, Bapak Durna. Wonten dawuh. Kula aturi nyekseni sedaya kemawon wonten mriki ingkang sami lenggah. Gandeng ugi kula sampun ngantepi menapa ingkang dados tekad paduka Bapa Nemban Durna. Menawi mangke babagan anak kula pun Purantawati ingkang badhe kadhawuhaken dening anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi ngantos wonten kogel, kogelan manehipun anak kula pun Purantawati, mangke kula ingkang badhe matur wonten ngarsanipun anak kula pun Purantawati. Liripun, linggih liripun sakmangke kula nayogyani anggen Bapa Remban Durna nglamar anak kula pun Purantawati, sakmangke kula tampi panglamaripun Bapak Durna. Lunamit pasang liman tabit dina binong kula dene lumaweng tawang tuwang. Koko Prabu nuwun sewu. Kadanging pun Kakang Dimas Setyaki piye? Mbok kula aturi midhanget, kula aturi menggalih. Menggalih babagan napa? Menawi sang mangke ngantos Koko Prabu Ndorowati masraken ingkang putra inggih punika pun Dewi Purantawati. Dumateng pun Begawan Durna tartemtu samangke badhe kadhawuhaken dening Lesmana. Menapa watu Kanjeng Koko Prabu niku mboten ngemuti. Menapa padu Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna mboten prisa bilih Lesmana menika pancen nyata anak ratu. Nanging nuwun sewu nadyan putra Nalindra nalaripun Lesmana menika kaya dening ibarate wong sing wis duweni kertu kuning. Lho. Sababe apa? Mesti kemawon padu Kanjeng Koko Prabu sampun mriksa. Nanging ingkang baken kula mboten nayogyani, kula mboten nyarujuki. Menawi sakmangke Purantawati kadhawuhaken dening Pun Lesmana Mandra Kumara. Setyaki wonten dawuh. Siadi kuwi nang kene mung nayaka, Siadi ning kene iki mung senopati. Siadi ora duwe wewenang tumrap anakku Purantawati uga ora duwe wewenang tumrap anakku Lesmana Mandra Kumara. Bab perkara Kresna bakal ndhawuhake Purantawati karo Lesmana kuwi, kuwi perkarane Siadi Ndorowati. Siadi Setyaki ora kena melu-melu. Ning nyatanipun kula kinten anggen kula nglabuhi anggen kula suwiton kersanipun nata Ndorowati sampun boten wonten ginanipun. Jernyatanipun sampun boten kenging dipun emutaken. Boten saged dipun ndhakaken kamurkanipun. Lho lho sik Setyaki, iki rak perkara kula warga. Pun Kakang ngomong, pun Kakang ngendika yen to pun Kakang nayogyani kang dadi panglamare Bapa Durna kuwi durung kantenan. Yen to mengko Purantawati gelem dirabi karo Lesmana Mandra Kumara. Mboten ridhep. Ingkang baken kula mboten sarujuk. Yen to Siadi Siadi ing swala bumi ora nrimake lan kang dadi ngendikanipun Kakang, kula aturi mrayugaken, kula aturi nyekecaken anggenipun sami prembagan. Lho Siadi arep nyandi? Kula badhe wangsul wonten kesatyan garba ruci Koko Prabu. Nalendra mbok marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangroma ing wadya karta kura. Karta kura reka kiri kiri. Om. Ya jagat pangestungkara Bapa Durna menika kados pundi? Malah sak mangke kadang kula ing Kasenopaten pun Yayi Singa Mulang Jaya malah loncat saking negari Ndorowati. Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Bab perkara lungane Setyaki Siadi ora samenggalih banget-banget. Mergo ngene. Negara Ndorowati jejer Kresna kuwi ora nganggo Setyaki ya ora ndadekake perkara. Jejer Ndorowati kuwi ora enek senopatine ya ora dadi ngopo. Yen to Siadi kuwatir Babagan kahanan ing Praja Negara Ndorowati yen to ketaman Parangmuka Siadi aja walang ati lungguh kang prayoga mengko yen to ana apa-apane pun kakang sing bakal tepandhang. Nanging baku Siadi Ndorowati menggalih babagan gone Siadi Ndorowati bakal ndhaopake anakku Prantawati lan anakku Lesmana Mandra Kumara. Kresna sidhom jroning pasewakan wadya kang tanpa sapa kaprapan dening Sang Nalendra Tama mango mangon kaunengan ngarwa sing duka cipta perbudi mandana raras perbudi mandana raras ong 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 tintriming Wardaya Nata Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sareng midhanget pangandikanipun nata ing mandura ingkang raka nalindring mandura Sang Prabu Baladewa. Nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanujare wong aganten warju jare wong akecuk. Nginanga durung abang ida durung manjing dasaring mertala kasaru geger njaba pyak ngarsa takeping berkuwasiban bono amuk apa to kang dadi darunane. Sanalika nata Ndorowati kang jegeger kaya tugu sinungarta tumuli midhanget aloipun sangya para kawula bilih wonten kawula ingkang minggah madring datulya praja negari ing Ndorowati. Lah sinten to ingkang wonten minggah madring datulya praja mancat Pancaniti? Mboten sanes kejawa mung atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya panakawan ing Karang Tumaritis nenggih Sang Lurah Petruk Nganrong Bolong datan kantun ugi Sang Lurah BG ya ki Lurah Bagong ingkang samangke wantun minggah madring datulya praja repepeh repepeh pindha sata metarangan gawe kagat kang samya mulat mangrembeng para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Thank you. Cedhak alun tata trapsilanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta ong ong. Ya jagat pangestu karo ayah para jagat Koko Prabu. Piye Kresna? Dereng ngantos paripurna anggen kula sapirembakan ngrembak babakan anak kula ingkang badhe kadhawuhaken dening putra Ngastina. Menika kula nampi pisuwanipun abdi Panakawan ing Karang Tumaritis. Mboten mangling mriko pun Petruk Kanrong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong Koko Prabu. Ilah dalah. Ya jagat pangestu karo Kresna wonten timbalan. Ya najan to piye wae, senajan to Panakawan, nanging Panakawan kuwi beda karo kawula cilik liyane. Liripun benten kados pundi? Ya jalaran Panakawan kuwi minangka abdi kinasih ing para Pandhawa, mesti wae yen to sowan wani munggah ning Datulya Praja mesti kuwi bak suwijining perkara ingkang lumrah. Inggih. Nanging apa bakale kelakon yen to ana kawula cilik sakliyane Panakawan ingkang wani munggah ning Datulya Praja? Mula kang saka kuwi Kresna. Gandeng Petruk sartane Bagong kuwi gedhe labane tumrap para Pandhawa, sartane Siadi. Sithik akeh tau tate nampa pangudange Panakawan Kakang Semar saanake. Marata diage praptane Petruk karo Bagong kuwi timbalana dangunen mbok menawa ana wigati Kresna. Inggih. Koko Prabu Baladewa, kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Ya Kresna kaya seorang prayoga yayi. Ora mengkoto dhisik Panakawan Petruk Kanrong Bolong. Petruk sawise sira sowan ning Praja Negara Ndarawati padha kanthi slamet praptamu Petruk. Panakawan Petruk Kanrong Bolong. Nuname pasang kalimantabe dina bina ngelodune dumawing tawing tuwing linepat ning tolak manu nun mangke sinuwun keparang paduka Gusti kula Sanata sinuwun Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng pisuwanipun ingkang abdi ing kapetrukan pun Petruk Kanrong Bolong keparang sowan kula wilujeng sinuwun. Mboten manggalangan setunggal punapa tinebena saking rubeda cinaketna mring kajewanan tuwin karahayon sowan kula durga mendhak kala sirna keparang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati. Ya ya Petruk, sira atur bekti kelawan panjenenganing sun ora liwat pangestu ning sun wae tampanana Petruk. Kawula ninggi sampun boten kirang prayogi sinuwun. Prayogan nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu. Panakawan nuname pasang kalimantabe tinebena ngeladune dumawang tawang towang linepateng tolak manuk. Manu Gong. Ha? Manu. Ora manuk. Ora. Manuke engko nek esuk. Wo ya. Linepateng tolak manu. Nek sinuwun Prabu Ndarawati. Iya Panakawan. Nggih. Paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula, kula ngaturaken sembah bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Panakawan Bagong tak tampa. Ora lewat pangestu ningsun wae tampanana. Nok-none nggih sampun boten ingkang prayogi. Prayogakno nggonmu sowan ning Praja Negara Jenggalapura Bagong. Nggih, sampun boten kirang sekeca sinuwun. Petro padha kanthi slamet tekamu Panakawan Petro. Sinuwun Mandura lenggah teng negari Ndorowati. Ya, sekawit aku sowan ngersani Yayi Prabu Ndorowati. Nggih. Kepareng wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Petro tak tampa lan pangestuku wae tampanana Petro. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogakno sowanmu. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha kanthi raja sapraptamu. Pamujinipun Sinuwun Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Kula ngaturaken sembah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura. Ya, Panakawan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestuku wae tampanana Bagong. Ainoknon. Apa, Gong? Ainoknon. Apa? Ainoknon. Sing cetha to, kawula noknon. Kawula noknon. Heeh. Kowe ngomong apa? Ainoknon. Ngandel kok kowe. Ning masewakan kok ngomong sing kaya ngono. Lah krunguku kan sok ngono kok. Prayogakno Panakawan? Sampun boten kirang prayogi Sinuwun Mandura. Oh, Petro kantong bolong. Lho, menika penemban Durna. Iya, Petro. Heeh, kowe kaget, kowe kaget. Kowe kaget krungu suarane Durna ning negara Ndorowati, kowe kaget. Inggih kaget mawon penemban. Jernyatanipun boten adar sabene pandhita saka lima inggih sesembahan kula pun Sang Resi Kumbayana menika rawuh teng negara Ndorowati. Lah kok sagendhakan iki rawuh mriki. Sekawit aku ana wigati dening anak Prabu Ndorowati, Petro. Oh nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Heeh, heeh, tak tampa Petro. Pangestuku tamanana Panakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi? Bagong padha slamet tekamu, Bagong. Pangestunipun penemban Darna. Durna. Nggih. Pamujinipun penemban Durna, wilujeng penemban, bekti kula kunjuk penemban. Oh, kere Bagong ya tak tampa. Pangestuku tamanana Panakawan. Nggih, nggih, kula pundi akarya jimat. Wah, jan wis. Karang suwe ra petuk. Nganti kendang batangan kuwi nganggo kosek. Kendang apa? Batangan, batangan. Batangan, ba ba ta ta ngan. Batangan, batangan. Wah. Ya ora apa-apa karang kahanan kok ya, Gong. Heeh, juragane mulih ya ora ninggal-ninggali. Ya ora sanggresula kok ya kowe iki senane. Lah iya. Petro wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sotan ingsun sowan tanpa tinimbalan wigati apa? Kepareng kula matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndorowati. Waduh. Urung tak undurke. Lepat atur diagung pangaksami ingkang sepisan kula badhe ngaturaken tebasiti sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis sinuwun. Iya iya. Petro ndak paringi kalodhangan marata diake matura, matur sembah nuwun. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Ndorowati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya iya tak tampa Panakawan ndongkap angka kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening para Pandhawa, sowan kula mboten dipun utus dening bapak kula pun Bapak Semar menika babar pisan mboten. Nanging mligi sowan kula menika mirunggan wekdal kula, kula ngejak kalian adhi kula Bagong niki merga saking krentek niat manahipun ingkang abdi pun Petruk Kanthong Bolong anggen kula taksih kemutan tansah gumawanging netra tuwin talinganipun ingkang abdi pun Petruk Kanthong Bolong. Duk rikala murcanipun inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada, pusaka negari Indraprasta. Rikala semanten dipun cidra dening Dewi Mustaka Weni, sakmangke ingkang saged manggihaken inggih menika pun Petruk Kanthong Bolong. Lah, malah sak mangke anggen kula manggihaken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika kula ampil riyin, kula silih riyin, kula golung adoh riyin, kula madeg wonten salah sakwijine negari, kula madeg Nalendra. Jejuluk pun Prabu Bel Gedhuelbeh nalika semanten menawi paduka ngemuti dumateng lelampahan Petruk dadi ratu. Iya Panakawan. Inggih. Lah malah nalika semanten Sinuwun Ndorowati Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi ngawontenaken sayembara nggadahi kekudangan. Saderengipun kula manggihaken wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada, Sinuwun Ndarawati nggadahi kekudangan, nggadahi ujar, nggadahi janji kalian Petruk Kantong Bolong. Kula tasih kemutan banget lho niki. Yen saged pangestu ngara. Ora sah tok tiroke. Wah, mboten wong sakniki niku akeh undhak ing pawarta. Mengke malah dikirane Petruk gawe-gawe, malah dikirane Petruk ngapusi. Nalika semanten paduka paring dawuh sinuwun. Sapa ta wae ingkang bisa nemokake wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada? Nek wedok tak pek anak, nanging yen lanang tak pek anak mantu, mengku anakku ingkang jenenge Purantawati. Lah, kamangka kula pikantuk kabar statuse kanca-kanca kula niku sami ngrubut ngepung negari Ndarawati. Bilih ingkang putra inggih Gusti Ayu Purantawati menika sakmangke sampun dungkap dewasa, teges mboten dangu malih badhe dipun wengku garwa dening suwijining priya. Lah, kamangka nuwun sewu, sampean pun paring dawuh kaya ngoten. Kamangka dereng mangtepati janji kula, dereng mangaturi, dereng mang sendikani ingkang menungka dados ujar sampean piyambak. Lah, sowan kula menika sinuwun waleh-waleh menapa kula namung badhe ngebon-bon enjang jejawas sonten, tegesipun menika grimis. Grimis menika kosok balinipun ngemis. Kula badhe ngemis dumateng paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Ndarawati. Lilanana suka lan penggalih paduka, kula badhe nyuwun janji paduka. Kula badhe nagih janjinipun Sinuwun Ndarawati ingkang rikala semanten sampun dipun janjiaken kalawan ponakan Petruk Kantong Bolong. Sakmangke kula aturi ndhawuhaken ingkang putra, inggih ingkang putra mantu ing kapetrukan, inggih karang tumaritis pun Petruk Kantong Bolong kadhawuhaken dening ingkang putra, inggih menika Gusti Ayu Purantawati inggih calon bojo kula, my love, my honey. Kok nganggo my honey barang honey pintu apa udu? Calon bojo kula, sisian kula inggih calon garwanipun, calon semahipun ingkang abdipun Petruk Kantong Bolong sinuwun. Kakyat risang kapirang nangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana. Oh. Ya jagat pangestu karo ayah loro jagat Petruk wonten dawuh. Aja kado ati kajoron penampamu ya Petruk. Nggih, liripun. Merga wektu dina iki kowe rak ya nyumurupi rawuhe Koko Prabu Baladewa, apa dene rawuhe Bapa Prembandur ing Sukalima. Wektu dina iki rawuh ning Praja Negara Ndarawati uga kepengin ngayonake kelawan anakku Purantawati Petruk. Ora kuateges aku nglencati kelawan janjiku. Ora kuateges aku ora bakal minangkani kelawan kang wis dadi tak aturke Petruk. Nanging mangerti ya, gandeng praptamu kuwi wis kalah dhisik karo praptane Bapa Durna kelawan rawuhe Koko Prabu Baladewa. Paripaksa wektu dina iki panjenengan ingsun wis kepareng ngukuhake sartane mesthekake. Uga wis disekseni dening wong akeh piyai kathah. Sartane para lengganggeng padha prapta ning ndatule Praja Negara Ndarawati wektu dina iki wis nyekseni yen to anakku Purantawati bakal kadhawuhake dening anakku ing Ngastina ing satriya ing Saroja Binangun ya kuwi Lesmana Mandra Kumara Petruk. Caca muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondar-andir yen sinabet mring sagedheng. Oh. Nuname pasang kalimantabe tinebena ing laduni tinebena saking siku dendaning para Jawata. Sinuwun Ndarawati, Petruk kepiye? Waduh. Jane eman-eman lho sinuwun. Eman-eman kepiye Petruk? Ingkang sepisan sampean menika Nalindra Gung Binatara. Iya, Nalindra Ndarawati kamangka titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Kamangka pangendikaning Nalindra mriku sabda Brahmana Raja. Sabda Pandhita Ratu ngibaratipun pangandikaning Nalindra menika datan kena wola-wali kaya dene banyu ingkang tumumpang godhong sente blendra-blendre gunemane menika mboten sejatosipun menika ngeman. Kula menika ngeman dhateng derajat paduka. Perkawis kula mboten pikantuk jodho pun Purantawati menika kula kinten mboten dadosaken perkawis menapa. Nanging kula niki ngeman. Kula niki ngeman kalih derajat kalenggahan pangkaten Sinuwun Darawati. Ingkang sampun kondhang kaloka wonten saindenging Nuswantara jagat menika sampun nyekseni. Bilih nata Ndarawati menika nalendra ingkang titis Sang Hyang Bathara Wisnu inggih titis Sang Hyang Bathara Suman nanging menapa badhe nglampahan cariyosipun. Ana nalendra titis Sang Hyang Bathara Suman kok ngendikane ora kena diugemi, ngendikane ora iso di jak kompromi. Niku nek cara kula isin, nek cara kula isin, nek cara kula isin banget. Tur melih nuwun sewu putra sampeyan. Inggih calon bojo kula pun Purantawati niku ayune ndak ngejo neh. Niku ayune sundha langit prasasat widodari mandhap saking kayangan. Karang putra saking Nalendra ingkang titis Sang Hyang Bathara Suman. Nanging emanipun menapa Dewi Purantawati kok mung trima dirabi wong koclok lho sinuwun. Astaka swala swaru gembol sumorante sumorante. Hawela hawela gamanaga kula goplit gantil butuh ing selikur. Panakawan Petruk kantong bolong. Menika penemban Durna. Heeh, Petruk iya. Oh, aja kaget pae paksaku sing menehi wangsulan karo kowe ya Panakawan. Nggih. Mboten napa-napa. Kula ngerti kok sampean mung arep nesu-nesu. Kula ngertos nek sampean mung arep ora trima. Merga sampean midhanget ing dadi aturipun Petruk bilih Lesmana Mandra Kumara menika wong koclok. Nggih, kula bloko, kula bloko. Jujur kula niku ora kok teges kula ora seneng kalih Lesmana. Ora kok teges kula menika sengit kaliyan Ndara Lesmana menika babar pisan mboten. Wong Ndara Lesmana menika saben royal ngejak Petruk. Masa kula ya trima ing sakmangke badhe medhot tali silaturahmi antawisipun kula kalih Ndara Lesmana. Kula ngawon kok penemban kula ngawon. Kula menika ngrumaosi bilih kula namung kawula alit tinimbang kula sakmangke mboten kelakon dhaup. Kaliyan pun Dewi Purantawati malah kula mengke uga kelangan kanca bala Ndara Lesmana. Luwung kula gantung kemawon menembang. Wela. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat strayoli binatang September Oktober November Desember Januari. Wah lah kok dadi nyebar wisa kaya ngono aturmu Begawan Durna. Bagong arep ngapa kowe? Nuwun sewu. Nek teng mriki le padu niku antarane Bagong kalih Penemban Durna kula kinten kula mboten badhe nesu kaya ngoten. Mong merga niku nuwun sewu, sampean prisa Bagong niku wonge sirahe gedene ra jamak-jamak. Sampean prisa nek Bagong niku ikete ukuran 7-8. Sampean mesti prisa. Tur nuwun sewu, wong niku nek sirahe gedhe, mongko awak kula cilik. Ning weteng kula gedhi, mula kula dikarapi blendis. Niku mesti wong kabeh sami prisa nek wong sing sirahe gedhe mestakane ageng niku cerdas. Mesti tiyang intelektual. Terus kowe arep ngopo? Bagong kowe arep ngopo? Bagong kowe arep ngopo? Arep ora trima. Mboten kula, kula trima mawon kok. Kula mung ngajeng matur lho Penemban. Oh, Bagong kowe arep ngomong apa Panakawan? Merga praptamu iki wis kalah dhisik, tekamu wis kalah dhisik karo praptaku karo praptane anak Prabu Baladewa. Nggone bakal nglamar kelawan Dewi Purantawati. Tur meneh ngene. Nalika semono anak Prabu Sri Bathara Kresna kuwi uga wis ngeparengake sartane wis nayogyani yen to putuku Purantawati bakal sida didhawuhake dening anakku. Ya putuku, ya putra Ngastina ya ki putuku Lesmana Mandra Kumara. Nggih, Penemban, nggih kula ngertos kok. Ning kula mung nyuwun tanggung jawabe sampean. Kula mung nyuwun tandang gawene sampean. Nek nganti niki mengke Petruk mulih gantung tenan. Niki perkarane kudu lupute Petruk, ning lupute sampean. Lho, ora iso. Kowe kok dadi nglupute karo Begawan Durna? Lupute Begawan Durna ki apa? Merga kuwi perkarane Petruk karo perkarane anak Prabu Ndorowati. Lah kok dadi kowe melu-melu? Kowe geret-geret karo Begawan Durna. Lho nuwun sewu, Petruk mau rak pun matur to. Ngendikaning Nalendra menika sabda Brahmana Nalendra. Teges sabda Pendhita Ratu. Menika datan datan kenging wola-wali, datan kenging blendra-blendre kaya banyu ingkang tumumpang wonten maldaning godhong senthe. Menika babar pisan mboten dipun keparengaken. Lah kok dadi sinuwun Ndorowati kok ya nuwun sewu, amit sewu, amit amit sewu, amit sewu. Lah kok ning atase Nalendra kok goblok. Ning atase ratu kok kutung nalare, lokak pikire. Anake ayu-ayu kok mung trima dirabekke karo wong koclok. Ah, menungso ora tatanan. Ya jagat pangestu ngoro wayang bloro jagat kriwikan dados grojogan goyon dados tangisan Koko Prabu. Piye Kresna? Mapanipun Panakawan Petruk kaliyan pun Panakawan Bagong ing sakmangke anggenipun badhe nglamar dhumateng anak kula pun Purantawati. Menika sakmangke miturut pangraosipun ingkang raying Dwaraka badhe dados perkawis ageng. Lho, bakal dadi perkara gedhe. Dasar sartane lire apa Kresna? Jernyatanipun kula sampun wantun nglencati dhumateng menapa ingkang dados ujar tuwin janjinipun ingkang raying Ndorowati. Menawi sakmangke kula badhe anjabel pepesten kula anggen kula sampun macangaken anak kula pun Purantawati kaliyan pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Lak ugi badhe lingsem menawi dipun mresani dening priyayi kathah sinengguh nata Ndorowati menika Nalendra ingkang ngendikanipun datan kenging dipun ugemi. Nanging menawi mangke ngantos kula ugi nglencati dhumateng janji kula kaliyan pun Panakawan Petruk Kanrong Bolong, kula ugi bakalipun lingsem dipun tular sangganing para kawula sinengguh nata Ndorowati menika Nalendra ingkang nalaripun boten ganep. Kresna, kula wonten paring adhawuh. Ora sah dedrek, ora sah judhek. Kaya mangkur kang dadi penggalih Si Adi Ndorowati. Jer nyatane ngene, Petruk karo Bagong kuwi mung kawula cilik. Yen to ngasi mengko kelakon Petruk gantung. Yen to ngasi kelakon Petruk mengko mati nglalu. Kuwi ora bakal nemahi daya apa-apa kelawan Praja Negara Ndorowati. Jer nyatane kuwi mung kawula cilik. Kejaba sing yen to sing mati nglalu kuwi pun Kakang, mesti Adi bakal kelong dayane. Inggih lho nggih nuwun sewu. Sampun ngantos paduka Prabu Sri Bathara Kresna mriku menggalih babagan Petruk kantong bolong kalian pun ponakan Bagong. Oh ingkang samangke ngoman-oman Nalendra Ndarawati. Kula ngertos kula niku janjane dong wau. Aturipun Petruk kaya wong nangis niku niku janjane merga sangka Petruk menika sejatosipun marah lho anggere. Marah liripun kados pundi? Petruk menika janjane nesu, Petruk niku janjane duka. Ning kenging napa kok Petruk niku mboten ngamuk, Petruk napa mboten nesu-nesu ature mboten nantang-nantang kalian para lengganten Praja Negara Ndarawati. Oh, merga Petruk niku ngrumangsani, Petruk niku ngrumangsani dheweke niku mung kawula cilik. Dheweke menika namung batur pramila mboten gadhah wewenang tumrap menapa kemawon. Petruk menika sawetawis wekdal namung nedha narima ing pandum kemawon. Ning ngene Kresna, ndak kira Si Adi ora sajudeg menggalih babagan perkara Petruk apa dene Bagong. Ingkang baku samaptakna sartane tantingen anakku Purantawati mengkone bakal kadhopake dening Lesmana Mandra Kumara Kresna. Ya jagat pangestu karo ayah loro jagat. Maling sak mangke kula pesthekaken kula ingkang badhe tumuju wonten ing Taman Keputren Koko Prabu. Ya keparengi Si Adi Ndorowati kepiye? Kepareng wong sak mangke ingkang raya mbibaraken pasewaken wonten praja negari Ndorowati. Ya Nata Ndorowati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna tak keparengake Dimas. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang nata kondurang ngedaton jeluk saking dampar ksana kinabit gamparan gading. Kadheraken sang janing para banjat jedi manggung tanggung Jaka paloro loro ingkang samya ngambil upacaring Prabon. Kaweca saking Mandura tindaknya sang Sri Naranata lamun kantenan saking Mandura Nata Ndrawati arsa munjuk sesanti ngersaning Gusti. Sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Tarlen saking layap-layaping aluyup pindha pecating sumena sumusuping rasa jati. Thank you.